kuntilanak makam bergota. Ing pemakaman ngendi wae mesti ana sisi mistise sing diyakini ana wujudan sing ora kasat mripat sing gawe pekuburan kasebut katon angker lan wingit. Ora sithik wong sing menehi paseksen bab wingite pemakaman kasebut. Malah ana sik diganggu wujudan ora kasat mripat ing panggonan iku. Kedadian iki sing dialami karo sakweneh sopir angkot ing taun 2012 kepungkur. Kedadian gegirisi ing pemakaman Bergota Semarang Kulon. Nalika kuwi dadekne pengalaman sing ora bisa dilalekake sakjroning uripe. Kuntilanak sing tunggu pemakaman Bergota. Wayahe sore sengenge wis angslup ing Bangkulon. Katon praupan kesel ing raine Mukarom, sopir mikrolet jurusan Pedurungan Semarang Kulon mangkang. Dheweke ngrasakake apes ing dina iku. Penumpange sepi ora kaya dina-dina wingine. Saperangan lengganane dipethuk wargane. Saengga ngurangi isine kantonge. Keringet sing ora dilap dadekake raine Mukarom kusem gilap. Mukarom isih golek penumpang kanthi mlaku alon-alon ngliwati trayeke. Sakwise wanci magrib ana wanita telu sing nganggo payung nyegat kendaraane. Wanita telu kuwi mandek pas ning ngarep penjahit Eka Karya sing ana ing komplek TPU Bergota. Ing dalan Kiai Saleh Kutha Semarang. Kanti asem gujiwat, wanita telu sing menganggu long dress lengen dawa ngawe tondo ngendhekake mikrolet. Mukarom banjur nyedhaki lan ngidak rime. Sedhela dheweke nyawang wanita-wanita iku sing wektu kuwi padha nggawa payung sing wernane beda-beda, ya kuwi werna ireng, ijo lan abang. Sak liyane kuwi rambute wanita telu iku katon dawa diklembrehake sing sok katiup angin saengga nutupi raine sing ayu kuwi. "Monggo, Mbak," ucape Mukarom. Kabeh banjur padha mlebu mikrolet kanthi ngucap matur nuwun. Mukarom banjur nglakokake mikrolet sinambi golek penumpang liyane. Ing sakdawane dalan, katelu wanita kuwi ora ngucap utawa geneman babar pisan. Lan Mukarom uga ora entuk penumpang liya. Sak tekane ing Pasar Mbulu, ing dalan MGR Sugio Pranoto, wanita telu kuwi njaluk mudhun. Mukarom diakon ngenteni sekalian salat magrib. Nalika wis bali, wanita telu kuwi wis ana ing jero angkutan lan katon isih nggawa payung. Ing ngarep kantor Perpus ning Jalan Puspa Panjala, katelune bali njaluk mudhun meneh. Mukarom sing ngedol jasane kuwi, bisane mung manut tanpa kakehan takon. Nalika katelune mudhun, Mukarom ujug-ujug ngrasa ngantuk banget. Dheweke sing kekeselen ora kuat nahan ngantuke. Ndadekake Mukarom keturon. Ora watara suwe, Mukarom tangi
nalika ngrasakake mobile goyang. Nalika noleh memburi, pranyata wanita telu kuwi wis nunggu anteng ana mburi. Mukarom jaluk ngapura yen menawa wanita telu kuwi ngenteni. Nanging kabeh mung meneng tanpa mangsuli pitakone Mukarom. Sak tekane ing pasar Karangayu, wanita telu iku maneh njaluk mobil mandek. Tanpa duwe rasa cubriya, Mukarom nuruti panjaluke wanita telu iku. Meneh-meneh rasa ngantuk dirasakake Mukarom. Mukarom gumun, mergo ora kaya biasane dheweke gampang keturon kaya ngene iki. Apa maneh nalika lagi nyambut gawe. Nanging nyatane bengi kuwi dheweke gampang banget bablas turu. Lan ora suwe kedadian sing padha bali diambali maneh. Mukarom tangi nalika krasa mobile goyang. Pranyata wanita telu iku uga wis ana ing jok mburi. Sadurunge nglakokake mobile, Mukarom nakokake tujuane pungkasan wanita telu kuwi. Salah siji wanita kuwi banjur jawab, akon ngeterke neng omahe. Wanita iku uga ngomong yen arep nambahi ongkose. Mikrolet banjur mlaku kaya tujuan sing dikarepake wanita kuwi. Ing sakruting dalan, Mukarom ora guneman utawa diajak guneman karo wanita telu iku. Semono uga katelu wanita iku kabeh padha meneng. Mukarom uga nyawang saka kaca spion. Katon wanita telu iku mung mesem. Ing sak tengahing laku bali salah siji wanita iku njaluk mandek. Mukarom krasa urung tahu karo papan sing dijaluk mandek kuwi. Dheweke urung tahu weruh ana pusat perbelanjaan gedhe ing papan kono. Sakwise dikon ngenteni wanita telu kuwi mudhun lan banjur mlebu ing mall. Mukarom sing saiki ora krasa ngantuk, rasa gumun marang apa sing disawang. Mukarom nyoba ngeling-eling neng endi dheweke ana saiki. Sawetara wektu Mukarom cilang-cilileng nyetitikake sak kiwa tengene. Katon aneh, pusat perbelanjaan sing katon padhang iki urung tau dingerteni sadurunge. Mukarom sing krasa penasaran arep mudhun kanggo mastekake lan arep nyoba takon marang tukang parkir utawa sapa wae sing ditemoni mengko. Nanging niate kuwi ora kesampaian. Mergo ujug-ujug wanita telu iku bali meneh. Anehe wis bola-bali mampir ing papan rame. Nanging wanita telu iku ora nggawa apa-apa. Ora ana tas kresek utawa barang belanjaan sing digawa. Kanti dikebaki pikiran sing kebak pitakonan, Mukarom bali nglakokake angkote. Pas ing salah siji perkampungan sing jenenge Kampung Roro Jonggrang, Semarang Kulon, salah siji wanita iku ngomong yen wis tekan ngomah lan njaluk angkot mandek. Mukarom ngungun ujug-ujug ing arepe ana omah gedhe magrong-magrong persis kaya kraton. Ing kene wanita telu kuwi mudhun lan karo menehi dhuwit tambahan kaya janjine. Wanita sing nomor siji lan loro menehi dhuwit liwat bolongan kaca sisih kiwa. Lan wanita sing keri dhewe menehi dhuwit liwat bolongan kaca sisih tengen. Ujug-ujug Mukarom krasa merinding nalika ana gandawangi sing njulek irung. Saking wangine, Mukarom nganti mengo memburi. Kamangka nalika wanita kuwi munggah angkote, ora ana ambu ndelek irung kaya saiki. Ora ana parfum sing keri. Malah Mukarom nemokake ana telu payung duweke wanita kuwi keri ing dhuwur jok. Lan saiba kagete Mukarom. Nalika mengo mengarep
katon komplek omah gedhe magrong-magrong iku malik dadi kuburan kanthi sekaran pating jenggereng ing antarane sunare rembulan sing katon mung nisan kuburan sing jejer-jejer dadekake ciut atine Mukarom. Sakiwa tengene uga katon peteng lan sepi nyenyet. Perasaane Mukarom dadi ora karuan. Nalika mobile sak nalika mesine mati lan tambah gregel keweden nalika nyadari posisine mobile ana ing sak pinggire jurang lan ban mobil mburi keganjel pondasi talut jurang kuwi. Ngerti kondisi mobil sing arep nyemplung ing jurang, Mukarom nyoba nguripake mobile bola-bali. Nanging di starter tetep ora gelem murup. Lan saiki Mukarom digawe koden. Nalika krungu suarane wanita guyu saut-sautan sing gegirisi, Mukarom sing sadar banjur maca ayat kursi bola-bali. Pikirane tumuju marang payung ing jok mburi. Sinambi terus maca ayat kursi, Mukarom banjur ngranggeh payung iku lan dibuang. Lan swara tanpa wujud kuwi ilang dhewe. Mukarom ngucap syukur alhamdulillah. Sakwise kanthi usaha bola-bali, mobile urip maneh. Ora nganggo suwe, Mukarom banjur ninggalake papan pekuburan kuwi. Sak dawane dalan, Mukarom katon isih tegang marang apa kang nembe wae dilakoni. Ditambah maneh tekane manuk dares sing mabur ing kaca mobil kaya-kaya ngetutake dheweke. Mukarom krasa lega. Nalika wis mlaku udakara 3 km, Mukarom sing weruh ana warung bakmi. Mutusake mandek kanggo ngombe lan leren sawetara wektu kanggo nenangake awake. Ning warung kuwi Mukarom cerita marang sing dodol bakmi, marang kedadian sing nembe dialami. Mukarom uga banjur ngecek duit sing diwenehi wanita mau. Ora ana sing aneh. Apa sing dicekel pancen duit asli. Bakul bakmi sing krungu ceritane Mukarom ngomong yen ing kuburan iku asring kedadian sing ora sabaini. Sopir mikrolet utawa tukang ojek sing asring dadi sasarane lelembut kuwi diblasukake ing kompleks kuburan angker kang dikenal wong papan angker. Untunge wae sampean iso selamat, Mas. Biasane wong-wong sing diblasukake ilang pirang-pirang dino lan bali kanthi kondisi edian. Malah ana sik mung kari jenenge tok. Ujare bakul bakmi kuwi kanthi rasa prihatin. Bakul bakmiku uga cerita yen salah siji saka 3 wanita kuntilanak kuwi uga mampir tuku bakmi wingi bengi. Bakule bakmi ngerti yen sing tuku kuwi wujude kuntilanak. Mergo sakwise mborong dagangane, pewujudan iku banjur ilang ora ngerti parane. Mukarom rungokake ceritane bakul bakmi kuwi tenanan. Dheweke kaya kegawa ing cerita bab kuburan sing dheweke ngeterake wanita 3 sing pranyata wewujudan kuntilanak. Mukarom rasa syukur ewadene ora ana kedadian ala marang dheweke kaya kurban liyane. Saka ceritane bakul bakmi ora dimangerteni kanthi pasti sapa sak tenane wewujudan kuntilanak iku. Ana sing ngomong yen wewujudan sing nunggu kuburan iku wis ana sadurunge kuburan iku ana. Ana uga sing duwe panemu yen wewujudan kuwi jelmaane saka wanita sing mati kanthi ora layak lan dikubur ing kono. Mukarom ngucap matur nuwun banjur pamitan karo bakul bakmi kuwi. Dheweke banjur mulih tanpa ngrewes penumpang sing arep ngendhek mikrolete. Mukarom isih mlaku kanthi pikiran sing tumlawung adoh. Nalika ngliwati papan
sing maune kanggo mandek wanita telu kuwi. Atine Mukarom bali merinding. Papan sing diweruhi minangka pusat perbelanjaan iku. Pranyata mung lahan kosong sing didukuli suket ketel dhuwur-dhuwur. Papan kuwi wates loro desa sing uga ana wit ringin gedhe jejer. Wit sing siji wis katon gapuk lan pange katon do tugel. Mukarom sing ditemploki rasa wedi terus nglakokake angkote ing pangajap ora ana kedadean medeni maneh ing sakdawaning dalan mulih iki. Sakwise kedadean kuwi, penghasilane Mukarom malah tambah matikel-tikel. Ora kaya dina-dina biasane sing mung cukup kanggo mangan lan ngombe sarta mene duit blonjo marang anak bojone. Nganti saiki Mukarom isih ing antaraning percaya lan ora percaya marang kedadian iku.